Mas Anu, terima kasih. Mbak Vera, monggo. Monggo ndaraken matur nuwun. Kinar yang ngergaken suasana kula kanthi the best bintang-bintangnya campur sari wonten Anna Sandika Gunung Kidul Yogyakarta RDK campur sari semonggo. Yo. Monggo. Semi komplit ini penak ya. Luar biasa penak banget. Pompone wiyagane ya bagus-bagus ganteng-ganteng. Sing perjaka loh ini. Sing paling ganteng kowe arep ngerti sapa? Sapa? Sing tukang kendang. Ket mau kok gurme mesem bae. Ancene sume kancaku siji iki. Lah iya kok sume banget iki apa? Ya ya. Apa wis apa jenenge mau kan? Lah iya. Jenenge apa? Alek. Alek Twitter. Alek Twitter. Aduh. Oke. Terima kasih teman-teman semuanya berkolaborasi antara Gunung Kidul dan Jawa Tengah. Nggih, terima kasih. Terima kasih kolaborasi yang luar biasa sekali. Gumnya tenan wis ngene iki. Aku ketemu Mas Fai lagi sepisan iki. Ya. Ning yo ning nggon medsos yo intip-intipan ngono kae. Nek kancanan urung tau ngejob soalé. Kendang to Mas, kendang job teko kono. Kok incer ae. Kon takon kincer. Kincer ke musuhku kae kincer ya.